mantu mbok dieman eman mbok menawa besok entuk kamulyan mbok sing sabar dikandani kuwi adik adik Saya adalah Avatar, pengendali rondo. Apa tuh, Pak? Bisa kayak ngono. Kangen suarane Riko Hangsone man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Aduh, bareng mercon. Iki anake sapa dolanan mercon ya ini? Yuk, 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Guyon Macan yo. Cirolu, hey. Boleh teriak bareng-bareng. Cirolu, hey. Cirolu, hey. Cirolu, hey. Yang sebelah sini coba. Cirolu, hey. Oke. Cirolu, hey. Cirolu, hey. Oke, boleh. Wasik, malam hari ini rame suasananya Madiun lho Pak iki. Luar biasa. Aduh, Ya Allah Gusti, anake sapa? ya apa-apa. Rah, patenono merconmu rah. Ketik kancane. Kene Coba ya, kita pada malam hari ini karena acaranya Spasma, kita buat yang semeriah mungkin. yang spektakuler beda dari biasanya. Nggih. Hari ini Cak Percil CS dengan guyon matonya hadir di Madiun Kabupaten. Luar biasa, matur nuwun Pak Bupati, matur nuwun Mas Hariwur. makasih matur nuwun. Bapak Wakil terima kasih. Terima kasih. Pak Purnomo matur mbah nuwun, sehat selalu, sukses selalu. Serta semuanya yang hadir di sini. Pada malam hari ini ndak-ndake jenengan-jenengan memberantas kemiskinan keluarga Percil CS. Masa memberantas kemiskinan keluarga Percil CS. Diparingi kok. Sing penting tepuk tangannya mana untuk Bang Jatim. Oke, seneng. Pokoknya bareng Bang Jatim, Bange Rakyat Jawa Timur. Matur nuwun Bang Jatim. Cair. Coba ya, yang sebelah kiri, iki rene iki grupku. Ya, iki wes. Kowe kono aku kene. Oke. Delok kekompakan ning wilayah Tiron. Di paro semene ya Pak. Oke, baru. Red iki pojokan rene grupku, kono grupmu. Oke. Oke, boleh diaduk. Sebelah kiri panggung mana suaranya? Luar biasa. Oke, grupku ojo gelem kalah. Yang sebelah sini mana suaranya? Berapa po? Panggah menang grupku. Eh. Aku diwangi Mas Hari yo. Nyapa? Padahal awake dhewe sing delok akeh ya ning kene ya. Jelek nyapa to, Pak? Lurah ra tau nanggap ben jelas. Iki jenenge gladi bersih. Oh, Sok iya. tahun ngarep mbok menawa ditangkep Pak Lurah. Oh, iya. Ngono lho. Matur nuwun Pak Lurah. Iya. Yuk, coba ya, sebelah kini. Ya, kini ya, kekompakannya ya. Karena ini hari ulang tahunmu, ulang tahun Kabupaten Madiun. Yang ke-458. Nah, yuk, sebelah kiri panggung mana suaranya? Yuk, nyanyi bareng aku ya, mulai sampai kalah karo kono, isin aku, oke? Alah, kalau panggah. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore, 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 hore. Yo, hore, yo. Oke. Hore, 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 hore. Hore. Oh. Tepuk tangannya mana kiri panggung luar biasa. Percaya
percaya, tapi aku emane ngono. Aku suwi ning kene iki Mas. Ning pirang tahun? Kene HM Sakidul. Alah sakirun. Ya kuwi kono 10 tahun aku ning kene. Aku lagi 7 tahun, masih aku ning kene 7 tahun gak gelem kalah. 10 tahun le aku ning kene le. Aku dolanku alon-alon gude. Asline kono anu soto bar. Oh, soto abar. Soto abar. Oke. Coba kamu sebelah sana. Grupmu tuwek-tuwek kok bocah nyanyi kaya cah TK. Bilang hore. Ya ben. Oke, grupku yo gak gelem kalah. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Lah grupmu kan ngarep tok, mburi kono gak melu, kono gak melu. Grupku ngarep nganti mburi, nganti sing pipis ning ngisor wit gedang, nganti bakul-bakul melu kabeh mesti. Menang grupmu dem. Nyapa? Anak ambulane barang. Orang apa menjaga-jaga nih. Oke, bilang ayo. Oke, tangannya di atas, boleh? Kanan, kiri, Oh, ya manut kanan, lho, ngomong. kiri. Oke, kanan, kiri. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 oh iso tuwek-tuwek kok iso Sing banter yu mosok kalah karo kono. tepuk tangannya mana Yo ngomong yo njalukmu tak turutane tak sing penting kowe bahagia. Tepuk tangannya mana luar biasa. Ora muni kalah. grupmu piye to Kang lho Ya kono domblong ae. gini nang grupku saiki sana udah ikut tangannya di atas seperti kita bikin yang beda kakinya di atas Jelungup kosong ini. oke yang bawah HP-nya dikeluarkan flashnya dinyalakan lah kayak buri kayak nah seperti itu kayak Aku mau nyampur sama dia. lah kayak kui sebelah kayak oke goyang lagi kanan kiri Kowe grupku kowe tak papoke. kanan kiri Grupku kanan kiri kanan wong kok ngene kok dibanding Kleru aku. saing yo mesti Kleru mau nyampur. ku berharap engkau di hati hanya ada suaranya mana ngejak piye Ya oke. Wapok ora kowe, wapok. ya musuh mak-mak kuwi anjen angel Aku mau nyampur. Minor. piye ngejak piye nek agak tak turuti Minor. iya Iki lho Medion iki mesti iso. piye to Pak medhun mesti iso Iso tenan ora iso isin tenan aku. awakmu sing suwe nek kene angel-angel lho aku Wis ben. aku ora apal Mas Bene ora apal ben delongap grup. cuk Ben. sana Kaping telu AC ing bocah bisa uga marang saged oke uga gawe aman jenengan sae jenengan ngeten kaping papat duar tak titeni kowe kudung ping tak titeni kowe apa nek kaping papat lho ngotok ngono delok ning arep yuyu pasang mbok seneni kuwi lho sing ya ora kaping papat kaping telu asik yo cel bahasa kaping papat lho ngotok dilengen grupku nggo contoh iki lho karepku mau jak selawatan ben Medion barokah Iya. oke Allahumma sholli ala Muhammad ngono kuwi lho selawatan ngono kuwi mudeng ora dong ora kowe jenenge kleru aku milih grupku kleru aku sesuk aja delok ning ngarep yu pengen delok ning ngarep kok iki tekane wis asar mau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad dilengen contonan kaping telu ing bocah uga marah
delengen contohnya Papat akeh. kaping papat Iki tanggane. Ora ya padha ae. oh alah yen Masa iki tanggane. arepku iki ben barokah ngono Pak kaping papat ae nek sing apal ngamal ngono sing cah nom-nom lah sing tuwek karo nginget ngewasne lambene nirone karepe kaping papat ngamar dikira rumah sakit ya kalau ngamar kaya Tapi ya ora apa-apa lah. anu umpama jak selawatan bareng-bareng Oh, iya, mau selawatan saya. kersane Madiun basa Oke, ya barokah oke. Yuk. monggo sedaya Ya Rasulullah salamun ya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah luar biasa. Biasa kekompakan. Mas Lendem Enggih, Mas kekompakan Kabupaten Madiun yang sangat luar biasa. Betul sekali apalagi ini duwe gawe dewe hari jadi yang ke 458 didongakne sing hadir bengi iki diparingi rezeki ingkang barokah, amin panjang umur. amin sesuai karo jumlahe 458 dijumlah dadi 17 entuk pitulungan kan lan kawelasan saking Gusti Allah amin Allahumma Amin. rezekine saya oke Allahumma Amin. Utange lunas. Sing utangi lali. amin Bang Jatim ngelu. masa Bang Jatim ngelu Iya, masa oh Bang Jatim masa mau Ya ora iso ngono Mang mula kuwi orang itu harus tanggung jawab. Tanggung jawab. Contoh hadir pada malam hari ini Iya. kita acara hari jadi. Betul sekali. Kalau nggak salah udah 6 7 8 9 10 bisa niki. ngono kok drijimu mbok teko mbok hitung Sesuk mben ana acarane masih banyak rangkaian acara. betul Iki acarane Sepasma. sepasaran di Madiun zaman semono aku sesuk melu ngono kae Kowe melu, kowe? heeh Abah Kirun. heeh kowe katut ning ndi aku karo Aku gak mampir rono aku. nyapa kok gak mampir awakmu ki anake mbarep lho Kang aku anake sing ragil lah kok gak mampir ke rumahmu Kula mampir rono aku jaluki rokok. Aku bablas aku. lah awakmu kan Ya mampir no jenenge Oh, mampir, no. Iki Yang acarane luar biasa. Yang hadir ibu-ibu. Ya ampun wong kene ya mun delok ndos sawangan. Piye, Oh masyarakat wajah iso kene? glowing-glowing ngono kuwi lho teko. alah alah Mun aku harus ngene. Kok iso kaya ngono lho glowing wajah iso ngene cerah. ku resepe ya Bapak rumah Ya skincare lah ndadake paling ya. jari sopo Lah kok iso? masyarakat ini cewek-cewek Madiun tidak usah pakai skincare mereka sudah glowing sudah cantik karena apa setiap harinya terkena air wudhu oke keplok Wong wedok iki aja mbok lem. nyapa Bun-bunane modot. lah kok bun-bunane modot memang keadaannya seperti itu Wong iki sing dilem sing laki-laki. lah mau laki-laki ya wanita no wanita kemenangan no Lho, wong lanang nyambut gawe rino wengi lecah ganteng. Rino wengi terus rekoso ngono. Rekoso. Rekosamu yo kalah rekoso karo wong wedok no. Wong wedok kuwi setiap harinya sibuk dirinya tiap hari di rumah. Ora metu lho, Pak. Lho, delengen wong wedok-wedok keplok. Endi? Lho, wong wedok-wedok tugase angel lho, Pak. Apa? Lho, isu ya toh, umbah-umbah. Ngerodo awan, korah-korah, ngeterke bocah sekolah sore madrasah, ngeterke madrasah bengi dikon mlumah. Yo tak tahu apa lambemu. Nyapa abot wong wedok paribasan mergawe ning omah karo ndongake wong lanang kuwi abot tak tanggung jawabe apa meneh nek pas lahiran meteng. Iya toh, koramil ngono kae 9 tahun. Banser. Iso kurang. Kae lho hamil. Hamil aku hamil. Hamil 9 tahun iku 9 bulan tahun 9 bulan kowe jane hamil kok tumor hamil 9 bulan 10 hari kowe ngono kae nglairno paribasan toh-tohane nyawa lah ngerti lah toh-tohane nyawa bolak-balik meteng yo itu wong lanang lho sunat pisan kapok wis nambale neh wong lanang aduh wong wedok toh-tohane nyawa lho Pak wong wedok sakit sesuk bilang saja blenduk neh wetenge heeh ya lah iya wes ngomong sama karo aku iku kudu enek lho logikanya itu gimana kamu harus tahu tapi wong wedok kuwi kan ngono lho Pak apa kuat to Pak
Wah, pun sewu. Amit nun sewu ya. Kowe sebelah kono aku tak sebelah Oke, kene. sebelah kene. Nadanya coba pakai E. Oke. Iki ben ero. Khusus ibu-ibu. Sesuk kan ana Gus Idam enggak salah ya. Ya bener kan? Betul. Acaranya saya ana Gus Idam. Masih ada rangkaian Rangkaian acara masih banyak. Wis pokoke sukses di Kabupaten Madiun. Betul sekali. Berono aku tak nembang sih. Saya ada. Oke. Re ri re ri re ri re ri re ri re. Ra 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 ra. Ya, munia. Tipis. Pinter ya. Gentenan. Loro ati. Kombo ati nyapa kok loro ati. Cengelmu ngalih. Iki lagune lho Tombo gentenan. Loro ati. Piye ta kok Iku limo sak wernane. Rungono. Kaping siji eruh tangga gelange gedhi. Oh iya. Masuk weh loro ati. Kaping loro diselingkuhi bojo. Sakit ya. Kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu. Liwat ngono loro atiku. Kaping papat ra duwe dhuwit pacar minggah. Kaula muda. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Rondo pisan. Salah sawijine mesti tahu ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Aku tak muni ya. Ku puisi. Rungokno ibu-ibu. Rungokno iki lambene percil. Lah bojomu rong duwe aja kanukane gelang. Ben ra ngelu sing lanang. Wong wedok-wedok kudu iso ngerteni wong lanang. Wong lanang nyambut gawe ge sapa? Gawe awakmu kabeh, ora dike senenge dhewe. Wong lanang sangkoe sitok cukup, wong wedok kudung luwih 10. Wong lanang sarunge sitok cukup, wong wedok dasare 15. Rumono. Umpamane wong lanang ape mancing, gawane dhuwit sing akeh dhewe ben seneng. Ora mung lanang isu-isu nyambut gawe sing wedok senam sak kancane. Rungokno. Lho kok malah nangis. Aku ngomong ngene iki ora ngomongi awakmu. Aku ngomongi bojoku dhewe. Curhat kok iki. Aku wis dadi wong lanang kaya ngene. Sabar Kang, sabar. Nyambut gawe ngene iki mbok guyu, mulai dhuwit entek lah wong. Sabar Kang. Ora kenes uripku kaya Sing ngene. sabar. Bener. Aku kaya ngene iki nyambut gawe sesuk nek Malang iki nek mendio sok Malang. Ora nek belas aku iki. Sing sabar. Bener. Duwe wong kan dicekel dhewe ae. Bocah kuwi pinter duwe nek ndi roh ae. Sing makan wong wedok yo ngono sing sabar yo Kang. Bener. Yo Kang. Aku kan iki ora ngomongi sampean, aku ngomongi aku dhewe jane. Sampeyan kudune yo sing sabar Kang. Wong iki kudu sing piye le? Ya sing sabar dadi wong lanang masih blegere kaya sapa komandan-komandan kaya ketua-ketua ngono kuwi. Ngene iku kudune sing sabar Kang masih blegere, gagah gede dhuwur perkasa. Ngono kuwi pagah kalah karo wong wedok Kang. Wong wedok kuwi menangan ning omah Kang. Ngene iki sing nyambut gawe awak dhewe ngene kuwi kok omah duwe ayo dibek kabeh. Awak dhewe arep mancing arep ngopi nur disangoni kur 10.000. Ngene kuwi arep kumpul karo bolo-bolo kanca-kanca digondeli ora entuk. Arep lunga digondeli. Wong lanang kuwi kaya tuyul Kang. Lah kok iso? Lah kok ora kaya tuyul kuwi. Ngene iki nyambut gawe dicolne, mulai duwike dijaluk dimiki. Ya to, bar dimiki terus dicolne golek duwike dijalukne dimiki ngono. Terus rumahku wong wedok menang-menangan wong wedok. Kowe nyapa kalahan Kang. Aku melu ngewangi awakmu nangis. Ya jampoke bagi aku. Aku dhewe yo ngrasakno. Wis biasa. Aku dhewe yo ngono kuwi. Nek kowe mau nyapa kok iso ketinggalan ai. Lah aku saking kesele nyambut gawe lho Kang bar kok adem-adem kono aku mulai langsung delok pildun.
Wildun Piala Madun kowe lho. Piala Madun dengkul. Piala dunia. Wong iki nembang kaya aku lho, berkarakter. Nembang ngono kuwi, ngarai wong sedih no nak nembang ngono kuwi. Nembang yo cah enom, tembange cah enom saiki sing lagi viral sing lagi in. Heeh. Apa? Yo sing kae wekake. Ndak. Awakmu. A'udzubillahi minasyaitonir Takon nembang. Ya donga sik ben selamat donya akhirat. Sorry. Dadi awak dhewe iki Sorry. wis kulino nderekke para yai yo ngono kuwi lho. Lah, cerewet iya lah. Sopo tuh sing ora ngerti. Nadanya. Kuwi lho nadane ki boten ngono lho njaluk amobek sapa. Ya. Golek nyiliti. Nyiliti kesetrum ning mburi. Tak tumpali dermolem lho mencolot sampai tekan Magetan. Iki lho lagune cah enom rungokno sik. Kaya aku ngene iki ngalami. Saben dina tangi turuku jam 09.00 saben bengi nongkrong karo kanca-kanca bayanganku besok iso urip mulya mangan turu melu maratuwa. Lagune cah enom Kang sing lagi viral kuwi sesuai dengan keadaanku. Kowe lagu apa kok iso kaya ngono kuwi lho? Lho lagu iki lho, wegah iki lho, lagune dulurku kae. Gak mesti lagune cah nom-noman saiki. Saben dina tangi turuku jam 09.00 saben bengi nongkrong karo kanca-kanca bayanganku besok iso urip mulya mangan turu melu maratuwa. Tepuk tangannya mana? Asik. Lho lagu basa mbok lakone aku. Lha apa nek mangan turu melu maratuwa tangi jam 09.00 aku dadi maratuwa tak kepro ndase bocah kuwi. Masa mau keprediake piye? Lha wong apa ya mungkin wong kaya ngono wong nyambut gawe. Lagu kula lagune kancaku kula. Lha aku ngerti lampane maratuwane sabar ora apa-apa lha motor kereng. Pancen bener le kuwi kelakuanmu apik wong wis rabi ora gelem golek duit kadung turu ra kenek diutik-utik mantu ngono kuwi jaluke dipethik. Masuk galak irem lho dadi mantu wedok aku. Galak lho opo enek wong tangi turu tak jam 09.00 Anake wedok mbelani ngono kuwi. terus Jangan gitu, ini emang pilihanku. Yang penting dia enggak nyelingkuhi aku. Ku bahagia hanya dengan I love you. Cinta kita kan tanah bersatu. Cah enom kok. Kuwi sapa sing Sing belani? wedok, cah enom sing wedok bojone wedok. Bapake maratuwa lanang nesu. Iya bener nduk, pancen kuwi pilihanmu. Penting seneng kowe iso guyang-guyu. Apa mung wareg gawe kata I love you. Mantu ngono kuwi jaluke dipalu. Ora ngono. Lah kowe Ora tua lan ora wedok kena. galak Kuwi kabeh. sing lanang mesti nesu ngono kuwi karo nyanyi. Liis mbelani sing enom. Sing nom. Aja ngono Kang, mantu mbok dieman eman, mbok menawa besoke entuk kamulyan, mbok sing sabar, didongakno sing tenanan, sing penting isih iso mangan. Enggak. Aku bocah 15 tahun mbok beto dikaya ngono. Ora apa-apa, iki seneng ro laguku iki. Ro lagune kancaku iki. Ora yo lagu. Ora mungkin seneng lagu kaya ngono lagu. Sing penting wong enom isih iso mangan. Sing piye? Sing penting isih iso mangan. Mbae nesu. Dongakno. Mbae nesu. Mangan wae. Kuwi isih jaluk-jaluk rati wae. Kok iya panggah celuk. Randang kerja isone mung tengok-tengok pancen kowe ya kaya jaran. Sing guri kok beda. Ngarepe kok gurine yo karo kaya tok-tok apa tok-tok. Aku oleh iki lho matur nuwun aku tiga iki. Lah sing guri. Aku tiga iki matur nuwun. Sing guri kuwi malah kata-kata beda. Ora usah awak-awakan. Aku sak ora tau misuh. Ora kaya biyen aku iki. Lah kudune Purwokantine padha lho, Kang. Ya iya jaran. Mboten jaran nuk. Ora yo ngono ora mungkin kok mas aku. Ngono kuwi padene yo mbelani padene. Isik ya. Lah isih mbelani Wisane keluarga basa. Yo mbelani sing enom no. Pokoke cah enom kuwi tetep dibelani. Sabar wae Kang.
Aja dipikir nelongso bocah enom, aja dikongkon rangoso, sing penting wong tuwa gelem ndongakno ben besuke uripe iso mulya. Sing penting gelem ndongakno uripe ben mulya cah enom, masuk kepenak kuwi. Aja mbok rekoso cah enom. Ya wis karepmu lah. Kok wis kudune sing tuwek yo nganu lho. Mati kabeh. Mosok rene sing ngandani. Ora enek. Tangga ngarep omah. Walah kuwi dhewe ijen wis ora duwe tangga blas. Oh, baik. Mati. RT ini mosok gambelani RT. Ora duwe RT. Lurah. Dek urip ijen. Wong tangi turu jam 09.00 ape mbadhok apa? Wis urip ijen. Wis Mosok gene sing belani. ora enek wis lagu api lho. Ben lagu api karepmu ora karepmu wis pokoke tangga-tanggane mati kabeh sakjane wis ora. Kok sih to? Buah kono-kono. Mosok gene sing belani nek. Wis ora belani, wis ora bela-belani. Lho kudune ngandani sing nem kaya aku mau lho. Wis ora kena dikandani kuwi ora. Adik. Hah? Adik, percelele. Adek kok tas cilik kayak boneka. Ya kayak iki lho tanggapan kayak boneka. Aku ya gumen karo masyarakat. Somben dingut sapa ngerti le somben tanggapan ning ndi kowe diantem pacul. Lho ora no diantem STNK sak BPKB ning. Ana sepeda motor bongko raimu. Kok sak sepeda motor. Pak kita tampilkan artis selanjutnya. Emang untuk Anda pada malam hari ini permintaan dari Bapak Bupati minta sinden wanita Rainogo. Ya, kita tampilkan pada malam hari ini luar biasa untuk Anda semuanya. Yuk kita tampilkan sinden yang sangat luar biasa. Betul, fenomenal di mana-mana. Kemarin di sana di perempatan Dumpel dia dicokot. Ya aja siang-siang ngono to. Iki bintang tamu pamundutane Mas Heri, pamundutane Bapak Bupati karo masyarakat. Bareng-bareng masih bersama Guyon. Si. Tepuk tangan mana buat bintang tamu. Bareng-bareng masih bersama Guyon Madang. Permintaan dari Ibu Bupati. Mohon maaf. Jangan diludahi ya. Mohon maaf. Pak, ojo jangan diludahi, langsung antemi saja. Adik, Masa aku bintang tamu ora kajen to. lha kowe kacau Sing liyane lho api-api. Doni sing diantemi. Lah arep mau api-api lho. Lah kok metu malah bekakas ini abrakan tekan ndi to, Pak? Adik, agak kesana sedikit. Iya, Mas. Kamu sekarang nggak di alun-alun ya? Udah nggak ada kan? Sudah pindah, Mas. Pindah kemana sekarang? Jiwan. Jiwan. Oh iya, di pelaksanaan itu ya? Ya, Iya. Nama kamu siapa tadi? Cayu. masyarakat Madiun pasti sudah banyak yang tahu. Oh iya, banyak bebek, minta. Minta meri. Maksudnya ki akeh sing ngerti lho. Oh iya, Kok iya. tekan bebek barang iki. Banyak yang tahu. Banyak yang tahu, ada juga yang belum. Berarti mau perkenalan. Butuh perkenalan. Butuh perkenalan. Yang belum kenal supaya lebih kenal. Jauh-jauh saya dari Mana? Nglames datang ke Tiron. Ngelames sih cedak iso Ya kok jauh. jauh. Lu ngelames kono ngelames. Masnya jauh-jauh dari Mana? Caruban. Oh iya, toh. Caruban itu ada. Ya. Tapi saya Madiun kuwi. Ya, Madiun. Selamat juga. malam Bapak Bupati Ya, beserta Pak Wakil. rombongan, Pak Wakil Bupati. Bapak Wakil Bupati Purnomo. beserta rombongan, Bapak-bapak pejabat Kabupaten Madiun semuanya. Alhamdulillah Oh bisa. baru pertama kali ini saya ditimbali ning Tiron gini, Mas. Ngono ya. Iya. Kowe njalukmu apa to, Nduk? Cayu. Ya aku ora njaluk apa-apa, Mas. Iki baru pertama kali ditimbali ning Tiron. Apa pengen ditimbali? Loh, kuwi lho. Lambene gak kowe nah. Apa pengen ditimbali Mas Hari dhewe teng dalem ngono lho Mas. Yo nek kuwi gampang to, Mas. Iya, no. Wong aku ning kene iki yo, aku yo putra daerah Aslimu ndi, Nduk? Aslimu ndi? Tuban. Iki Madiun.
Tuban iki adok. Awakmu sing Gama kae to. Gama Putra Sandirono kae to. Kowe Gama to. Gama Madiun Mas. Putra Madiun. Iya to. Biyen tau urip ning kene. Yo jelas to. Bapak iki asli kelahiran Caruban. Berarti Jalan Bali ro. Jalan Bali Mas. Ah, ndi? Kolam renang. Iya. Ya eling lho. Hafal, Mas. Kowe biyen lak tuku HP ning di Sri Ratu ya. Ya, Saiki wis ora aneh. wis tutup ya Mas. Dadi Sriwek. Wah, ya kaju. Dari ratu. Maju nembang apa? Perkenalan dulu. Perkenalan Mas. Perkenalan dulu sih. Oke. Ya. Dia nyanyi lagu apa langsung? Nggih lagu juga Iya. bisa. Karo anu ya, karo Nduk Probo ya. Oke. Nduk Probo sini, Nduk. Lagu yang viral-viral itu Iya, Mas, ya, no. Duk. Iki cilik-cilik Cah ya mesti cilik-cilik, hafal. Dik Probo sini Dah sini. nom-noman hafal. Iki ben Anakmu nangis. wah, kanan kucing to. Kowe babane kucing. Aku sapa-sapa tak mi ya Mas. Selamat malam Mbak Liti. Selamat malam. Iya. Nadane Kamu Mas. mau nembang apa? Minta itu loh perkenalan biar kamu sinden kedua gitu loh. Oh minor. Loh, iki nggak selendang apik. Kowe nggak selendang ini loh, ditaruh ini dhuwur. Nah, apik kuwi. Bisa aku nggak selendang sutra kuning. Oh iya. Kuwi lagu tembang. Coba. Lagu yang sekarang itu loh yang Oh yang mana? Oh yang viral. Yang mana? Nano Oh, oke. nani nani nano nano Oh, nani oh, nani yang- noni nani noni nani no Nanane nano nanane. nani nano nani nano nani nano nani no noni no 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 Oh iso loh. nani no. Iya. Bisa ya? Dermogati dadi menteri nata proyek kudu dadi penting dadi kudu dadi tuku Ferrari dianteni anggarane metu muri sing mesti kudu mesti di iku Mbak. Ya kuwi nadane gawe kuwi gak apa-apa. Bisa digawe nadane perkenalan kayak toh? gitu. Bisa no bisa. Oh, piye kuwi? Kenal no jenengku Prabu, aku asli Surabaya, teko mrene melok donga. Lah dongakno penontone kabeh panjang yuswa, penontone panjang yuswa. Yo panjang yuswa. Oh, Bisa ya kuwi? ya iso. Perkenalan jelas loh. Aku ya iki. Iya lah. Iya, Wetok-wetok lang-langan. Kenal no jeneng kuliti. Iya Mas. Ayo sedang dulu. Berarti iki lho. Ya, Iki lah. mau kabeh awakmu i. Langsung. Ya Mas iki Purwokandi kudu jelas. Iya, Purwokandi. A I I. Oh, ngarepe O gurine oh ya i yo i dadi ki penak sing Iya, iya. pirengke ku ya penak. Ken Awakmu kan wis suwe ning Medion. ya wis suwe to. Nah, iya, perkenalan. Dadi aja sampe Derekne anu Ki Yogi Bagong iki wis suwe. Yo ki bagong. Ya ki bagong. Dalang dek. Dalang kondang Medion iki. Ya. Ya. Aja nganti sini-sini Iya, lho, iya. Mbak. Ki Yogi Bagong apa Joko Klenteng? Ya kuwi padha Mas. Padha lah. Aku gak takok lho ya. Kabeh. Karep kenalan iki kok. Ya ora ndang mau mulai ya. Aku kata-kataku malah lali. I mau. I. Kenal no jeneng kuliti. Aku saka Tuban asli. Sinden cantik sekali. Sayangi. Dah gitu. Ora ya, Pak. Ora usah mbok jawab kok. Bukan. Iku. Lah jawabe piye? Kabeh iki wis padha ngerti. Oh iya. Jawabe piye? Paham ya? Cantik sekali. Ngono lho. Iya. Jadi kan Iya. tadi cek ro koncone. Kenal no jeneng kuliti omah saka Tuban asli. Sinden cantik sekali. Cantik sekali. Yen ngamuk bojoku wedi tak rangkul terus tak mii. Mii banyu kendi. Oh, banyu kendi to. Kok banyu aki.
ben merotoli. Bendang mati. Jebul mie banyu kendi. Bapak Bupati. Napa Bapak Bupati? Kula ndang disangon. Mboten pareng. Ya Awakmu mesti gak jelas dhewe ya. Lah aku lagu apa-apa iso, Mas. Mosok. Mayor. menengolah lambemu. Wis njaluk nada kuwi lho. Lah kuwi lha arep apa? Wis sing dineng. Menengo. Kaya aku urung latihan nih. Mulane to ngono. Ayo saya dhuwur. Iya to. Iki latihan tangga nada. Lah nadamu dhuwur. Panggungnya wis dhuwur, nadane kok dhuwurne. Solmisasi, solfes kuwi tangga nada kuwi dari bawah ke atas apa dari atas turun. Medone. Kon iso tagak. Aku kuwi bingungi lho. Greget tenan. Dhuwur gak gelem ndek yo gak masalah gitu jane gitu. Iki iso kudu iso lho ya, kudu iso lho ya. Iya, iya. Lu kenal Veronica kok? Salah. Veronica yang omstrom buatnya Nona Niko. Omstrom yang biasa sambal jalan lubang duko. Jawab bukan yang itu, Tapi Mama Maria Bu Suami. bukan yang itu, Tapi Mama Maria Bu Suami. bukan yang itu. Tapi Mama Maria Bu Suami. Bukan yang itu. Potongan itu masalah. Kuwi rambutnya kuwi lho ndak sing. Rambutnya ora tau ro to. Iki ngono citakan landak. Avatar Eng lho. Saya adalah Avatar, pengendali rondo. Pengendali angin Nah, apa iya ki rondo sing masuk angin iki tak kendali. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria Bu Suami. yang dikenal saya yang Veronica dulu. Dia mama juga laki-laki. Bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. Ayo bahasa Inggris. Nasemok. Iki apa to? Bluetooth device has connect friends Alah. connect. Has connected. Has connected. Susu. Susu. Nyapa tekan kentang Aku goreng. ora pada rapal lho Mas Wi. OBH kombi satset. Kemasan lebih satset. Kok watuk terus. Aku kudu iso nerokne aku kowe. Mesti gak iso iki. Angel lho Mas. Ya, adane ya. Aku tak nyanyi rock. Rock. Hey yo yo Biasanya ning ngene iki mutah mesti biasa. Iki lho anu vokal lho. Bukan nih kok saya adoh. Teknik miking yang baik, Mbak. Wayo, skemon. Biar nyanyi apa? Seju, salam buat baru. Aduh ada. Abang, iya. Petugas kesehatan, ngapunten kakang kula setepe kumat. Tetep dikolmu. Gaya iku gayane koyo. Gaya ya. Kamu setelnya rock. Anu ta kowe. Gayamu koyo golek iwak ning dumpil to.
Ndulek matamu iku lewat. Ning kali Kajang. Wih, setelmu rock. Aku punya setel sendiri. Setel. Setel biasanya sing digawe selawatan. Oh Ngono iya. kae. Oke. Alhamdulillah, masyaallah. Ndulek. Boleh ndulek. Stay to stay and to stay and let it go and Wasik. Bisa. Setel Arabian Mas. Bisa ora? Rock Arabian awakmu duwe setel apa? Aku ora iso, Mas. Loh, paling tidak kita mempunyai karakter. Kamu emang iso. Aku kan Surabaya, paling enggak kan sudah Madura. Iya. Jadi style Madura. Wah, toko Dura, ha. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah statue. Oh iya, Madura itu. Salam kerong dari bule. Ya deh. Setelan cuek baru malu. Tretan sadeje dermaka beres. Pasti beres. Aduh terus, kena apa, Dik? Kena teleh. Aja nesu to. Mosok Madura nek telek. Tiri kasih ngono. Lencung. Kembang turi, kembang sukun, hari jadi Kabupaten Madiun. Sambat terus. Ning kali pinggir sumur, Pak Bupati panjang umur. Kowe melok grup apa ora? Iya. Kowe kono melok grup. Ning dumpel ning gene Mbah Kirun Bapak Wakil rezekine saya tansah mudhun terus saking Gujawa saya samudhun saking Gusti Allah. Iki piye to, Gus? Iki lagu piye to, Gus? Iki ati men to. Tansah tumurun. Oh. Aduh. Wis apa? Kena apa? Encok kita ya, Mas. Kowe kenapa? Kowe kenapa? Kowe apa kowe? Kowe apa Bang Jatim? Bang Jatim. Bacatim lah. Aduh. Bapak Kosim Pak Kosim, golek pitik. Bang Jatim, kula nyuwun duwe. Awakmu kuwi kok jeblek dhewe. Pak Kosim. Kaya aku mawon rezeki lan satu murun penak. Tangan. Tangannya apa? Kowe takon coba ngene iki. MB. Sing goblok. Sing B. Bisa penak to. Ayo. Lir saalir. Lir saalir. Alir-alirku. Lir saalir. Lir saalir. Alir-alirku. Lir saalir. Lir saalir. Alir-alirku. Lir Perkara lir saalir ya arep pembunuhan kowe. Lah nyapa kok mundur terus sih lho. Lagi gerak dan lagu loh. Mun Anjeli, Odi enak, bentar ombak, sapo angin salah jangan. Mon Anjeli, Odi enak, gerakan silat Medion. bentar ombak. Kayak sangkem lho. Sapo angin salah jangan. Duh
lir salin lir salin alir alirku lir salin lir salin alir alirku. Lah kok malah nayuk. Pencaksilat iki lho, Mas. Gerakan Madura itu identik dengan Madiun itu juga silat. Bimbangi karo tayub. Ora kuwi. Rambe, do rambe, do rambale, do rambe, do ramba, ado rambe, do ramba, ado rambe, do rambale, do rambe, do rambale, do rambe, do ramba, ado rambe, ado ramba. Dene ora kajen. Iki apane bentrok kok. Rambale, do rambe, do rambale, do rambe, do ramba. Lah ning ndi to, Mas? Coba Bapak. Kowe pindah kuburan lah cedak sepi. Lagi nyindeni lho. Ki Jare sepi. pencak. 자 잘리도 흔도 Sapa nek? Parake nesu. Kita kono lho. Ikro, ayo le. Kowe dadi apa? Dadi apa? Jatil. Wonten napa, Bapak? Ki sapa, Mas? Kok medal langsung macak kereng panjenengan ampun nesu-nesu ngapunten. Assalamualaikum. Oh, alah koncone Doli kita ya. Kancane Dali. Pacane kereng lah kok omonge malah. Kok sampean kok mara rene? piye Iki lho tenanan iki. Oke lho. aku ora ngerti aku sapa Mbah. Iki. Mbah. Iki jelas iki. Kok ngono nyapa to ya? Iki asli cah bilang kenceng arek iki. ora ngerti Mas Hei, bengi iki guyon maton ora sepasma tiron lapangan tiron Iya bener. audione hebat PM audio Maksudnya Pak Mejor Kowe warung dumpil lho musuhe Mbah Nur. Ini lho awake dhewe iki mau manse. oh ngono kowe saka ngendi? aku saka Totah macake koyo ngene iki ra ngerti kowe Saking pundi? Satria Bajai Hitam. Duduk. Ngawur. Siapa? Tambir lho Mas. Tampir sapa? tampir jenggolmu Mas apa iki? ngecewe Kok iso kaya ngono to menungso? Sapa he jenengmu? Sapa he jenengmu? Sapa he jenengmu? Ngomong wae rene. Amana. Rene. Amana. Jenengmu siji baka siji omahmu apa toko teko endi ngomong rene bakal tak sauri.
Kenalno aku jenengku Waro. Omahku asli Ponorogo. Kowe rene aja neko-neko. Kowe wong telu kabeh kowe bajaringan. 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 Kowe telu kuwi tukang bajaringan. Kowe wong telu kabeh murahan. Kowe wong telu kabeh bajaringan. Kose to kan. Umenya Bujangan. Baca ringan. Lo kok baca ringan lo kira? Apa ora ngerti aku tukang elas. Aku iki rada melas. Apa kowe aku ora ngerti tukang elas. Muga-muga Madiun kabeh padha ikhlas. Padha ikhlas. Seger waras. Seger waras. Ikhlas. Ikhlas. Seger waras. Seger waras. Matur nuwun kagem Bapak Hariwur. Matur nuwun sedaya pengedian. Matur nuwun panjenengane Pakde Kiro. Sing ngawur lho Sing lagune guri piye? kuwi. Matur nuwun Pak Hariwur. Pak Hariwur Panjenengan sedaya masyarakat Kang Medion matur nuwun kagem Bapak Haji Sakirun. Kowe kok ora omong kok meneng wae. Aku iki endang rene. Kowe sapa jenengmu dhewe? Kowe manungsa apa kaya kowe kere? Oh hey hey. Aku kere. Kowe kere. Aku kere. Kowe kere. Aku kere. Kowe kuwi sapa jenenge? Aku iki urung kenal dhewe. Kowe kuwi sing jenenge sapa ae? maksudnya ampun ngeden-ngeden. Kenal kok aku iki bajaringan. Kok kenal kok aku iki bajaringan. Sampeyan kok munggah niku enten Wonten apa? Wonten kajenge apa? napa? Aturin Karepan apa? napa? Saking panitia. Pengumuman. Apa tuh, Pak? Bisa kaya ngono. Iso ya. Iso. Iki lho, Pol. Anyi. Iki amplop anyi. Iki amplop anyi. Iki amplop anyi. Kasih suguyu ki lho apa iki? Lah kuwi lho Ingatan iki. Apa iki? Belum rekap rasanya. Kalau kita pada malam hari ini panjenenganipun Bapak Hari Puryanto kalian Bapak Dokter Purnomo kali Kepala Bank Jatim minggah wonten ing sasana pepanggungan. Monggo mriki. Monggo Bapak Hari Pur terus Matur macam Bapak Bupati, Bapak Wakil Mriki foto, kalian kita Bapak foto Kepala bersama. Kalian Kepala Bank Jatim minggah wonten panggung. Kita buat dokumentasi. Ini dokumentasi untuk khusus buat Guyon Maton. Bapak foto dulu 1 sampai 6.000. Kakean Kang siji sampai telu. Kita foto bersama. Cak Percil, Nggih, Bapak. ini Bapak Ya. sudah foto bersama. Siap. Itu ada 3 persyaratan. Nomor setunggal menika nembang, nomor kalih menika joget, nomor 3 menika ndongakne. Dongane, Mas. Ndongakne mawon. Kula nyuwun donga mawon. Boten Oh, nembang napa sinten, Bapak? Nembang apa kersa? Oh, siap. Monggo. Kalih disapa menika masyarakat bilih. Matur suwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teng Tiron mundut teh sukun. Oh, kakak. Sukunnya disalap meja. Nah, masyarakat Kabupaten Madiun guyub rukun, insya Allah akan bersahaja. Amin. Luar biasa, luar biasa. Nembangin apa, Bapak? Dek zaman berjuang, jor kelihat Matur Mbah Nuwun, Bapak. Matur Mbah Nuwun. Ya, yang penting
masyarakat Kabupaten Madiun guyub rukun. Amin, amin, amin. Ayam tentrem, tenang. Sik. Kados tenggene. Oh, siap, siap. Timur Tengah. Oh, Alhamdulillah. Matur banun. Sanes wedal make kepanggih teng daleme Abakirun. Oh, saya minta bes dulu sebelum kita denok-denokan. Matur banun Bapak, bisa duduk kembali matur banun. Ya, Pak. Matur banun. Minor, bes minor. Agak maju. Oke. Kono kowe tem, kowe kono. Oke. Spesial buat warga masyarakat Madiun. Tuh. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uli ison dikirim timbyang orang yang berkulun ison pecah. Yuk 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Guyon Mata aring-aring jakar gedang campur sawi bokong semok bokong semok jak PP apa Mbak Ben seneng Mbak Ben Mbak Se seneng Mbak Se. nggih. Ya ampun, Mbak Se Mbak sawan. Mbak sehat terus ya Mbak. Wis Sehat terus, jangan Mbak. balik sehat. Sehat terus, Mbak. Yuk, PP apa coy? 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Guyon Mas Hon. Ayo, junjung titik dan menawa. Jangan risau, terima kasih. Makasih. Mriki dumateng sagung para ramu para pamirsa sedaya. Namung pekaten lan semanten kene kula sakadang saking paguyuban Sampurtari Guyon Maton tak persil CS kepareng suwan wonten karsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalepatan kawula sakadang nyuwun agunging seh samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastya Kula kalis eksa. ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih sanes wedal kanthi asesanti sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.